Ngajengaken adicara ingkang salajengipun inggih menika sambutan-sambutan. Sambutan sepindah inggih menika saking ketua panitia lan pengasuh majelis Ar-Raudha. Dumateng panjenenganipun Ustadz Edi Khalil Ahmad kula aturaken semangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumil jaza. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin amma ba'd. Sa'adatal afadhil, para alim, para kiai, sesepuh binisepuh yang kadat satu kinormatan, wabil khusus pasanganipun Romo Kiai Haji Abdul Majid Gufron ingkang kita tenggo rawuhipun, ugi ingkang tansah kita tenggo pitutur saenipun ingkang tansah kula hormati. Panjenenganipun Romo Kiai Haji Dr. Andes Saiful Hadi ingkang tansah kula hormati. Sugeng rawuh Gus Ajar kalih Pak Haji Komar, penggede-penggede sedaya niku. Wonge gede Bapak Ibu, ngira. Panjenenganipun Simbah Bukhari ingkang tansah kula hormati. Panjenenganipun Ustaz Supriyadi. Panjenenganipun Ustaz Zahal Hamid Sarjana Agama. Panjenenganipun Bapak Haji Sucipto, ugi sedaya para yai, para asatid ingkang boten sakit kawula sebat setunggal-setunggalipun ingkang tansah kula hormati. Wabil khusus malih panjenenganipun Bapak Petinggi Banjar Agung, panjenenganipun Bapak Solihan, ugi sedaya perangkatipun ingkang tansah kula hormati. Sedaya tokoh agami, tokoh masyarakat sedesa Banjar Agung ingkang tansah kula hormati. Sedaya para rawuh, Bapak saha para ibu ingkang tansah kula hormati. Mboten kesupen sedaya kanca-kanca grup Rebana Asyifa ingkang kawula banggaaken. Syukur alhamdulillah kanthi rahmah hidayahipun Allah. Kula lepanjengan sami saat menika tasih dipun paring kenikmatan dening Gusti Allah. Nikmat umur panjang, sehat jasmani maupun rohani. Langkung-langkung kula panjenengan sami dalu menika dipun kempalaken dening Gusti Allah. Yakin sedaya ingkang hadir dalu menika, ingkang kempal dalu menika, sedaya krana mahabbah dhateng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Sampai nak teko seneng Kanjeng Nabi Bapak Ibu nggih. Nek ra seneng ya besok ora entuk syafaat. Mugi-mugi rawuh kita sedaya saestu beto manfaat ugi keberkahan. Amin Allahumma amin. Sugeng rawuh Gus Ajar ugi sedaya timipun ingkang tansah kula hormati. Selawat ma'a salam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi mahabbah kita datang beliau benjang wonten yaumil qiyamah kita saged ansal syafaatul uzmahibun. Amin Allahumma amin. Para rawuh, Bapak saha Ibu ingkang tansah kula hormati. Atas nami mewakili sedaya rencang-rencang panitia ingkang sepindah, ingkang angka kalih kula mewakili saking sedaya pengurus Yayasan Ar-Raudha Marga Harum,
Ugi atas nami pengasuh majelis Ar-Raudhah. Ingkang sepindah saestu matur suwun sanget dumateng para bapak saha para ibu ingkang sampun sesarengan sareng-sareng seguyup bantu kegiatan dalu menika. Kanti remenipun niki tak crita. Enten sing nyelepake beras, nyelep beras kok dislep. Nyelepake gabah sak-sak diterake krana hormat Kanjeng Nabi. Ana sing gedange ambruk terus diimbu diterake. Masya Allah. Dadi jujur mawon sing bantu kegiatan dalu menika mboten namung arta mawon. Alhamdulillah krana senenge karo panjenenganipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sing digadai dibutuh sedaya. Lha saestu niku. Kula mboten niku napa ngarang niku mboten saestu. Enten sing beda gedang, beda embu, sayur-sayur ana sing tawa do tewel barang ya alhamdulillah sedep sedaya. Amin Allahumma. Amin. Yakin sedaya ingkang kita dalaken kangge kegiatan dalu menika saestu mangke dipun balas dening Allah kanthi walesan ingkang langkung kathah langkung berkah. Amin Allahumma. Amin. Kinten-kinten Bapak Ibu niki lho nek bulan Maulid, bulan Rabiul Awal enten kegiatan niki terus ini kira-kira semangat napa bosen? Semangat nggih. Loh, semanten nggih. Nek mboten pripun Pak iki ngapunten. Kula nek ngiming-imingi sedaya rencang-rencang niki alhamdulillah pemuda iki sayo. Konon-konon nanggap salon wis 50 juta. Pinten, Bu? Kadang niku lho kula nek crita enten ten Blingoh, ten Kelet, ten mriko nanggap salon kan 50 juta. Krono seneng salon. Lah awake dhewe seneng Kanjeng Nabi besok ya untuk syafaate insyaallah. Kok ora elos niku ora rugi to nggih. Insyaallah yakin. Muga-mugi kula panjenengan sami dipun paring umur panjang dening Gusti Allah. Tahun depan acarane tambah gede. Amin Allahumma. Amin. Mbuh gedene kaya apa ora arti. Wong niki ta termasuk wis tambah gede. Salon nek semene tumpukane. Besok dok gene Pak Suhar tek salon yang gercilik gasak ya. Bincing ten Banjaran niku enten Anwar Jahit. Sampeyan diteni salone tumpukane akeh niki napa mboten niku tumpukane bareng semono dhuwure. Angger tumpukane angger swidik alah gasake terus. Nggih, insyaallah mumpun dados komitmen kula kalih rencang-rencang setiap hari kelahiran pun Kanjeng Nabi bulan Rabiul Awal kita sedaya sesarengan seguyup ngentenaken acara. Mugi-mugi acara dalu menika saestu paring manfaat ugi keberkahan dateng kita sedaya. Amin Allahumma. Amin. Ugi dalu menika dalam rangka milad Majelis Ar-Raudhah. Bapak Ibu sedaya ingkang sami kula hormati, termasuk kegiatan ten Yayasan Ar-Raudhah Marga Harum. Nek enjing niku enten TPQ pagi Bapak Ibu. Jadi usia 3 tahun, 4 tahun niku pencicili kirang langkung ada 35 santri. Pun ngaos ten mriki. Lah nek sonten niku enten pasca TPQ, niku enten sing tahfid, enten sing madrasah diniyah alhamdulillah. Lah setiap malam Selasa niku enten majlisan Bapak Ibu. Nggih, nek riyen niku majelisane kula kalih calit-calit. Napa niku maos Maulid niku kalih enten kentongan terus ana mbuh sembarang ember riyen. Alhamdulillah saking rencang-rencang sebagai masyarakat, ayo Pak dibuka sareng-sareng kersane dibuka secara umum. Alhamdulillah Bapak Ibu setiap malam Selasa kirang langkung enten 100 lebih, kadang enten 150 Bapak Ibu nggih nderekaken majlisan. Lah dalu menika insyaallah kirang langkung pas usia 1 tahun. Nyuwun berkah panjenengan sami, mugi-mugi kula lan sedaya rencang-rencang sing ndherekaken majelisan saged istiqomah. Amin Allahumma. Amin. Para rawuh Bapak Ibu sedaya ingkang saleh hormati, mboten matur panjang selebar, saestu kula mewakili saking sedaya panitia lan sedaya pengurus nyadong barokah panjenengan sami, mugi-mugi sedaya rencang-rencang pengurus, sedaya panitia saestu angsal ridhanipun Allah. Amin Allahumma. Amin. Saking kawula sedaya kekirangan kula nyuwun agungipun pangapunten. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dumateng panjenenganipun kula aturaken matur suwun. Melanjutkan sambutan ingkang nomor kalih inggih menika saking tokoh masyarakat. Ingkang badhe disampaikan panjenenganipun Ustadz Supriyadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampean ora jawab banter tak baleni ping telu. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa alaina ajmain amma ba'd. Syahadatul qurama para alim, para kiai, para bapak ibu sedaya ingkang rawuh ingkang kawula hormati, para pinisepuh sesepuh ingkang dipun sepuhaken utaminipun Bapak Petinggi Desa Banjar Agung. Bapak Petinggi iki nek ana pengajian selalu hadir tanpa diundang, alhamdulillah. Duwe petinggine apik ku seneng, Bu. Nggih ra, Bu? Seneng sampean nek di petinggi apik. Mulakno nek lur pemimpin, pemimpin sing apik. Luru wong sing mulang, mulang sing apik. Sing apik iku sing ikhlas. Mau disangoni tapi nek diseseli ya teko alhamdulillah ngono wae kepenak ngoten. Engkang kawula hormati panjenenganipun Rama Kiai Dr. Andes Saiful Hadi. Engkang kawula hormati Simbah Bukhari. Engkang kawula hormati Bapak Sahal Al-Hamid. Engkang kawula hormati Bapak Haji Sucipto niki ketua rebana napa Mas rebanane As-Sifa. Jenenge kaya wong wedok As-Sifa. Ugi sedaya ingkang rawuh ingkang kawula hormati. Sepindah monggo kita ngraosaken muji syukur dhateng ngersanipun Allah. Saat menika kula lan panjenengan sami tasih dipun paringi sehat wal afiat. Sehat jasmani, sehat rohani sehingga saged ngrawuhi atas pengajian ingkang akbar menika dalam menyongsong Maulid Nabi Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, sampean seneng Kanjeng Nabi? Sampean ya seneng Kanjeng Nabi, Pak. Sing nok senenge apane? Ora reti nek sing seneng. Sing disenengi iku Kanjeng Nabi yaiku besok iso ngeki syafaat. Muga-muga kula lan panjenengan sami angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin. Para rawuh ingkang kawula hormati, kula mboten badhe matur ingkang kathah sebab kula temtiki wakil tokoh masyarakat niki kula badhe maturaken pilih warga Desa Banjar Agung khususe Margo Harum di dalam kegiatan agama iki sangat luar biasa. TP kene nggih wonten. Majelis Nuruddolam nggih wonten. Sampeyan ngertos Nuruddolam? Majelise Bapak sinten? Bapak Ali Ahwan. Majelis Ar-Raudhah nggih wonten sing sampean panggeni niki jengene Majelis Ar-Raudhah sing dipimpin sing pidato niki wau. Sak derenge kula. Kyaine ganteng sangat luar biasa, ngajine jos tenan. Mulane nek duwe anak ijeh cilik-cilik aja oleh dolanan lebokno nang nggone TPQ sing diarani TPQ pagi. Alhamdulillah niki sing kula kandhakake. Ingkang angka kalih nggih menika sebagai wakil tokoh masyarakat niki matur nuwun sanget warga Margo Harum setiap ada kegiatan apapun yang diridhoi oleh Allah pengajian umum niki kompak sedaya Bapak Petinggi. Rakyate kompak, petinggine ya kompak, sak perangkate ya nyangoni kabeh rakyate alhamdulillah.
lillah. Mekaten ingkang saged kawula aturaken, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun kula aturi matur suwun. Nganjutaken sambutan ingkang nomor 3 saking Bapak Petinggi Desa Banjaragung. Dumateng panjenenganipun Bapak Solihan kawula sumanggaaken. Lek Pak Supri wau buanter rak karuan bar buanter alon-alon nggih. Ngoten nggih. Makane nek banter kabeh rak gathuk nggih. Kula niku asline ya kuasar tapi ya alus sithik engko sesuai kasar-kasar ngoten modele. Mumpun pembawaan masalahipun ngoten. Kula awiti bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umur dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa 'ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Hadrotal muhtaromin, para alim, para kiai, para sesepuh pinesepuh langkung-langkung dumateng beliau Bapak Kiai Haji Dr. Adi Saiful Hadi, ugi Kiai Bukhari, ugi Kiai Supri, ugi Kiai Sahal, ugi Kiai Haji Sucipto, ugi perangkat kula ingkang kawula hormati. Wabil khusus panjenenganipun Bapak Abdul Mujib Gufron. Niku tak elang-eling Pak Abdul Mujib Gufron. Wajahe niku ten foto niku kados Pak Mujib niku. Iku adine apa kakake niki? Nggih. Majid nggih. Majid nggih, ha nggih. Nek tak tingali niku lho, mangke suarane ya kaya Pak Mujib tah mboten ngoten mangke. Ngoten mangke, titenane ngoten mawon. Ugi sedoyo Bapak dan Ibu tamu undangan engkang boten saged kawula sebataken setunggalan setunggalipun, ugi Bapak panitia adalah sedoyo pengurusipun, termasuk engkang kawula hormati grup rebana Asifa ya, podo be anakku jengene Asifa, watake tiru anakku watake menawa, nggih. Kang Karno anak emasin ini. Ugi Bapak lan Ibu sedaya mawon ingkang kawula hormati. Pertama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kawula panjenengan sami taksih pinaringan sehat wal afiat boten wonten alangan sedaya penopo, sehingga kawula panjenengan sami saged menghadiri nderekaken pengaosan dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saat menika dipun peringati setiap tahun ten mriki ketingali kita. Setiap tahun niku insyaallah kula hadir mawon insyaallah. Ngaten. Kaping kalihipun selawat ugi salam mugi kunjuk dhateng beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkang mugi-mugi mawon bijang diten kiamat kawula panjenengan sami pikantuk syafaatipun. Mugi-mugi amin Allahumma amin. Bapak dan Ibu engkang kawula hormati, winginane nek ten ngajeng masjid nika gene Pak Musafa nika nggih. Kula pun berjanji kali panjenengan janjanipun ada beberapa engkang kawula sampaiken. Lah niki terpaksa tak sampaikno napa mboten niki. Ketingale acara kaya wonten Gusti Hajar barang ketok sak tim-time wau wira. Angger rak ngetekno wektu mangke. Padahal kathah e Pak Bu. Teko rak uman mawon kula. Dadi kula sak umane kula. Teko kula sampeno kedhik mawon mboten sedaya ngeten mawon karena niku sudah menjadi tanggung jawab kula selaku pemerintah Desa Banjaragung. Pertama, kawula nyuwun pangapunten ugi maturun sanget dateng sedaya warga Banjaragung ingkang sampun mulai dari memperingati 17 Agustus. 17 Agustus sampean do kelangan duit ge urunan apa mboten masing-masing RT? Nggih mesti, wis pasti niku. Margo harum niku masyaallah kompake luar biasa pada waktu peringatan
17 Agustus karena nopo di masing-masing RT mengadakan selamatan. Kulo niku undangan niku sik ngantek kata sing tak tinggal. Waktunya bersamaan kulo diaturi rawuh. Padahal nek kono sing ndongani paling ya Mbah Saiful Hadi boten kulo. Wis akhir kon ngrawuhi lek kon nek bar maem dekem. Kulo mangan dekem niku sik kaya kewargen. Nggih 17 Agustus saestu. Jangan dadi petinggi mangke ra kados kula ngoten niku. Ngantos sing mriku-mriku mboten uman karena napa? Kula urute sing ngakon pertama ya tak tekani pertama, sing kedua nggih saestu kula niku sik kados. Masyaallah ya warga kok sik mengkene, nganakno ramean sik mengkene. Lah niku dados masing-masing RT niku do nganakno selamatan sedaya ten Banjaragung niku. Nggih wargane dilalae kompak sedaya niku pertama. Yang kedua luweh gedhe neh setengah napa sedekah bumi. Sedekah bumi tek masing-masing RT je urung wong njaba di luar RT piyambak nganakno pawe dhek sik ngantek ngoten iku lho sing gumun niku ora wong Banjaragung, sing gumun niku orang di luar Banjaragung karena kula sering mlampah-mlampah ten desa sekitaran Banjaragung termasuk di antaranya nggih Banjaran, Sri Kandang, kemudian Papasan, Pendem, Jenggotan, Wedelan, Bang Sri. Kula anggir mlampah-mlampah niki sak itu ngantos wingi niku lho tese. Mbok, nah niki garwane Pak mantan petinggi Jenggotan, Bu Hajah Turipah. Garwane Pak mantan petinggi Jenggotan, Pak Darwoto. Kula ngetapaken noli temniku. Kula ditututi napa Bu Kaji? Mas Ang, kula wis tuwa diundang Mas Ang wis seneng aku lho. Ngoten. Mas Ang, mriki kita. Napa Bu Kaji? Lho jenengan dek iso nggih goro-goro dek. Pawe dek sik mengko niku piye ta carane? Takon carane. Saestu lah niku karepe masyarakat tok Bekaji kula anggen ngoten mawon. Tek mriki boten wonten napa-napa. Nggih siji desa, siji cara. Kula jawabe namung ngoten to, Pak. Kemudian pada waktu 17 Agustus desa di Kecamatan Bangsri ada 12 desa, di antaranya Desa Banjaragung. Petinggi kalih buinggi kalih perangkate kalih ibu PKK kader-kader PKK niku wajib nderekaken lomba budaya terus melampah melampah iki budi saking lapangan Bang Sri ngaler dugi perapatan perapatan ngilir dugi jeruk wangi dugi lapangan Malih. Alhamdulillah kulo niku pun mikir saat yang dulu, lah aku ki wis tuwa lek kon mlaku awak ora patek kewarasan kulo ngoten tenati kulo. Temdu kulo dugi gedung NU ajeng nibo kulo. Kulo dituntun bojone kulo kenderek mobil kulo sing beto salon niku. Mpun mboten kiat kulo. Mboten kiat terus dugi margi ageng ngatur dugi lapangan kulo mlampah malih tapi terpaksa soalnya di situ ada tim juri. Soalnya dinilai masalahipun. Akhiripun kula mlampah dugi mriku masyaallah lha pripun alhamdulillah ternyata pada waktu pengumuman ibu-ibu PKK sing do menari niko ditarekke tenggene lapangan kali tendalan-dalan pada waktu sedekah bumi niko peserta terbaik sekecamatan Bangsri niko para bapak para ibu terus hadiahe napa duit 500.000 mboten sumbut ra duit 500.000 ceritane Bu iki tak tangleti. Lah duit 500.000 wong semono kae lek kanggo apa ta Bu kula ngoten. Gitu bas bakso jarene bareng-bareng. Ya semoga kersa ndak apa-apa kula ngoten. Niku yang kedua nggih. Yang ketiga nggih. Yang ketiga niki perlu tak sampaikan wong kiyaine dereng rawuh mawon. Kali nenggo. Banjaragung sak menika nggih pun dangu. Mbedangu kawit kula nembe dadi petinggi. Kula niku dirawuhi tamu saking Bawaslu Kabupaten Jepara. Apa iku Bawaslu? Bawaslu adalah badan pengawas pemilu. Ten kantor kula, kula nggih dhewe ya mboten reti nek karepe pripun kula mboten reti. Tek Bawaslu tek ngorene iki piye maksude kula ngoten. Ngomong punya omong jebule kula ditangkleti pada waktu nun sewu
dene acara sing milih kula ya alhamdulillah mboten alhamdulillah niki semua sama menurut kula nggih. Dadi nek kula wis dadi semua sama ora ono sing milih mbek rak milih nggih. Niki kula cerita kok niki kita. Kronologi pada waktu kita ajeng mencalonkan diri sebagai calon petinggi sampai jadi petinggi. Kulo kan cerita mulai nol sampai terakhir. Kulo ge cerita apa anane? Pak jenengan nek ngandel nggih monggo, mboten monggo. Meh kados Pak Edi niki wau. Sebelum 3 bulan sebelum pencoblosan. Ten ngene kula niku griya kula niku wingking welik omah kula. Kursine kursi atom ketika niku. Lah nek ajeng ten wingking tu sebelah griya nika niku rada munggah waune niki pun tak ratakno. Angger ana edek-edek tak tingali mek mbrok ngoten. Mbrok niku napa? Sak. Angger tiang wis puter niku ya wis rak matur napa-napa blas wis angger puter ora muni niki tak paringi napa tanpa mboten. Bareng tak tingali tiangipun kesah. Oh gedang mentah. Berarti menawa engko bengi kon godhog. Malih nggih. Telo mentah. Tak tingali telo mentah. Oh berarti engko bengi kon godhog. Terus ana tewel, ana kacang jangan pokoknya bubu sing bubu niki wonten setunggal niku pirang-pirang sasi. Anggere sok terus anggere ditibakaken ten lawang wangsul niku bubu pokoknya isine sing napa kage maem sehari-hari. Nek iku kan ora kanggo wong melekan mesti kanggo petinggine, calon petinggi ketika niku. Niku pirang-pirang sasi niki saestu niku. Terus malih meh mirip kali Pak Edi niku wau. Nyelepake sak-sak terus saged ditibake mbret bali neh. Ngoten ku terus kula crito niku. Lah niku nggih. Sampai setiap malam ada tiang melekan niku gelar-gelaran nggih, mboten apik ngeten iki gelaran sing geneme jagung niku. Angger kira-kira jam sedoso sing kula eling-eling. Engko angger ana nyetater motor kok ngometu ring dalan boncekan. Engko lu sedelok balike niku sing boncek niku nyangking ngeten. Sego kucing. Dados kula mboten nate kelangan gula, rokok meneh kok sik rokok. Tidak pernah sama sekali kula jam 00 ngeten. Rokok leni banget yang doten pinggir lawang niku dalu-dalu tak bredel ajeng kula parono kula ditututi sing melekan Pak jeneng ajeng napa Pak kersane damel udut kanca-kanca mpun mboten usah Pak sampean gano mpun do beto rokok piyambak niki saestu akhiripun selajengipun ten kantor niku nangkleti kronologi sampai jadi sampai syukuran ketika niku nyembelih kebo paling gede sak pasar mayong kok iso ngarani paling gede memang wong kula dijak tuku tapi ora arti sing bayar kula mboten bayar sing ngantos sakniki kula mboten ngerti sing bayar kemau sapa ora mboten ngerti kula soalnya kula bakdo subuhan niku dijak numpak mobil agri derek niku wis agri derek mboten ngerti ape ridi nggih mboten ngerti buar ngoten nggih tiang sekawan baru dikit pacar, duh ada yang pacar kula ngaten. Baru dikit beriku, kula kain madap temeniku waten warung gule kula dijajakin gule temeniku bar jajakin gule, tukake rokok sak bungkus bar, pak jangan dikau lho pak ten ngadapin witan sing ageng ngaup mawon mangke jangan tak timbali mriki buareng pun rodok siang ditimbali, jebule kon milih sampean milih pak, satu di antara dua di antara satu niku lho jangan milih kudi-gedi kalih. Kulo yo milih sing gedhi ya wong rak bayar wae. Nggih saestu niku. Kulo milih sing gedhi. Memang yang paling besar niku dua ketika niku. Ndung kulo milih sing paling gedhi. Lah akhiripun Bawaslu wau nggih tuangkep kronologi ngoten-ngoten niku nggih mboten nyangoni tiyang kesane nyoblos nggih mboten. Kabeh niku gratis sedaya. Justru malah kulo untung kaya wong digawe. Kok iso untung pripun? Lho, wong nyalon petinggi kok malah untung. Beras, rokok nggih. Gula kemudian ketika niku anu kopi sing sasetan niku lho kerdusan niku alah wis kebak kula pun mboten ngerti niku sing aweh sapa kula mboten ngerti kula nah niku sehingga saking Bawaslu ten niku akhiripun kula dijadikan desa Banjarku dijadikan kawasan desa anti politik uang niku pelangipun ten ngene bali desa sing sisih kilen niku nek jengan ten bali desa jengan tingali niku sing damel niku mboten kula niku sing nemplakaken nggih Bawaslu sing nyeblakaken nggih Bawaslu
Nah itu yang pertama. Ingkang kaping kalih, desa Banjarekung sak menika dipun dadosaken desa mandiri. Desa mandiri ya mandiri. Nek tak critakno niku dua banget. Ngoten. Nah niku yang kedua. Yang ketiga, desa Kulo Penjengan Sami, desa Banjarekung menika dijadikan desa anti korupsi. Nah di sini ada Pak anggota BPD mungkin sudah mengetahui ya Pak ya, desa anti korupsi. Ketika niku yang ditunjuk dari kabupaten adalah tiga desa, masing-masing desa Banjaragung, ingkang kaping kalih desa Kedung Leper, ingkang kaping tiga desa Jeruk Wangi. Tapi ketika ajeng dilaksanakan Pak Camat matur kalih kula, Kedung Leper sama Jeruk Wangi belum mampu, sehingga mau tidak mau Banjaragung harus gas terus sampai jadi desa anti korupsi. Kula nek ten kecamatan, kula di dawuhi kali Pak Camat, Pak Banjaragung Pak, aja ngisen-ngisenake camate jenengan. Niku sak kula niku pun deg-degan Pak niku. Karena napa? Sulite mboten kantenan terutama perangkat-perangkat kula Pak. Di situ ada penilaian 18 napa? Indikator. Lajeng wonten 5 komponen. Niku diisi masing-masing termasuk Pak Ladu Sapa derek ngisi niku. Jadi sulitnya bukan main. Ketika niku ada pendamping saking inspektorat, niku 4 kali kalau tidak 5 kali. Nilai terakhir adalah 96. Supaya iso jadi desa anti korupsi minimal 90. Kulo pun ayem, ayem tapi dereng ayem. Ngopo wis entuk ke pendamping we nilainya 96. Padahal minimal desa anti korupsi 96, tapi kulo dereng seneng dereng karena belum ada tim yang terakhir menilai desa Banjaragung niku. Buareng dinilai kelihatannya tiang gangsal menawi niku. Wonten saking inspektorat kabupaten kemudian Kominfo Kemendes buareng ngoten dinilai seketika niku kulo niku deg-degan. Tem niku langsung dinilai. Nilainya pinten 95. Kan akeh lolos e. Wong minimal 90, asale 96, IC 95 kan akeh lolos e. Ya ampun, le pengumuman kapan ngoten Pak ketika niku? Buar ngoten pada waktu 17 Agustus eling kula dina Setu. Kula pikantuk surat bahwa Pak Petinggi pada tanggal 17 Agustus ikut upacara di lapangan tahunan. Perlu nih nopo, setelah selesai upacara 17 Agustus menerima piagam penghargaan saking Pak Bupati Jeporo ketika niku. Alhamdulillah ibu ya, alhamdulillah ibu. Nah niku, nah kemudian ya Pak ya, hadiah nopo, nah hadiah ya, alhamdulillah pikantuk tambahan ADD 200 juta hasil daripada desa anti korupsi ini kok. Alhamdulillah artonipun dereng dipundhut karena teknisnya nggih dereng mangertos. Lah dit 200 niku kangge napa Pak? Kangge petinggi sak perangkate. Sugeng dawuh Gus Hajar monggo. Monggo. Kemudian nggih selajengipun tembiku pun pikantuk kali 100 juta. Gini apa 200 juta nih kok? 200 juta karena balik desa kulo penjengan itu welik banget. Ye. Rencana kulo kaget tumbas alat-alat wonten proyektor, wonten komputer dan lain sebagainya. Sisane insya Allah nek memang angsal saking pemerintah niku mangke tak damel balik desa karena balik desa kulo penjengan sami niku welik dewi sak kabupaten. Karena nopo uang DD tidak bisa untuk membangun balai desa. Nah, monggo Gus. Monggo. Monggo Pak Haji, ndara Pak. Nah, nggih. Niki kiai ini pun pun rawuh napa dereng nggih? Dereng. Mumpun nggih wae kok Gus. Pun nggih wae Pak Haji. Niki kula lajengaken nggih Pak Bu nggih ngoten nggih. Niki kebetulan wonten calon wakil bupati Kabupaten Jeporo. Gus Hajar. Nggih, putranipun Romo Kiai Haji
Marzuki. Nek kula pribadi kan netral kula. Kula niku netral. Gus Hajar ngertos. Tapi aku nggo dadi jenengan-jenengan. Nggih. Karena calon itu cuma dua. Kula kok dadi warga jenengan biasa niki kula piyambak lho misale kula dados panjenengan. Calon pemimpin kiai nggih. Calon pemimpin kiai nggih. Kalih calon pemimpin sing dikawal kiai jenengan milih ndi? Milih sing dikawal kiai nek kula mung dadi jenengan. Kula boten ngerti masalah niku. Darani kampanye pokoke kula milih calon sing dikawal kiai niki kula pribadi niki kula. Ngoten, Pak, kula. Kula boten kampanye lho niki karena niki ada calon wakil bupati sehingga mau tidak mau harus saya sampaikan karena sebentar lagi tanggal 27 November panjenengan diharapkan bisa memilih calon gubernur dan wakil gubernur dan bupati wakil bupati. Nek temiki yo berarti bupati Jeporo ngoten nggih. Wis pokoke intine nek jenengan do anut aku ngoten niku milih sing dikawal kiai ngoten mawon. Nah nek cara kula semanten ingkang saged kawula sampaikan karena sudah lama banget nggih, makane nek terlalu kaya lomba pidato mangke ngoten. Ampun nggih wau wow, Pak Haji. Lek jaminane mek sakmono nek mboten telas mangke. Ampun mboten napa Pak Haji. Ya. Semanten ingkang saged kawula aturaken mbok bilih wonten kelepatan saking arah putih kemawon saderengipun kawula nyuwun agungipun pangapunten billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun kula aturi matur suwun. Lanjutaken sambutan ingkang angka sekawan inggih menika saking Gus Hajar. Wedal saha panggenan kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah, amma ba'dah. Hadratil muhtaramin, para alim, para kiai, sesepuh bini sepuh, ingkang kawula sami mulyakaken. Ingkang kawula mboten saged setunggal-setunggalipun ingkang kawula mulyakaken sedaya kemawon. Bapak petinggi Desa Banjaragung beserta jajaranipun ingkang kawula hormati. Sederek kawula Pak Kaji Komar ingkang kawula hormati, Romo Yai Abdul Majid ingkang kawula mulyakaken lan ingkang kula tenggo-tenggo mau idhahipun ingkang kawula mulyakaken. Grup Rebana apa niki? Asyifa ingkang kawula hormati, bapak-bapak lan ibu-ibu warga Desa Banjaragung ingkang kawula hormati, pimpinan Majelis Ar-Raudhah Margo Harum Ustadz Bambang ingkang kawula hormati, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat lan nikmatnya sehingga kita saged kempal ing dalem dalu punika dalam keadaan sehat wal afiat. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya estu-estu pinaringan kesehatan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Salawat ma'assalam biqaulina Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mugi kaunjuk datang bendoro kita, Nabi Besar, Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kulolan panjenengan sedoyo, benjang ing dalem yaumul kiyamah, angsal syafaatipun Kanjeng Nabi, lan diakeni datang umatipun Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Nggih, niki boten panjang, soho lebar, ingkang kaula ajeng aturaken, keranten wau panitia BCI Gus 5 menit mawon. Nggih insyaallah niki mboten 5 menit. Insyaallah 2 menit kula sampun mandap niki. Dados sepindah kula ngaturaken matur suwun ingkang sak kata-kataipun dumateng warga Desa Banjaragung khususipun Majelis Raudhah Margo Harum atas undanganipun kali napa? Undangan saking warga Desa Banjaragung niki. Mugi-mugi acara punika berjalan kanthi lancar sampai purnanipun mangkih. Kranten memang niki wayah ingkang pas
napa ngrayakaken maulidipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kula niki kawit winginane sampai dugi niki napa medal saking dalem terus wangsul saking dalem enjing niku nggih isine nggih napa niku selawatan terus acara napa maulid Nabi nggih mugi-mugi niki kita sedaya wasilah lahiripun manusia mulia inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita sedaya kelak ing dalam yaumul kiamah angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Allahumma amin. Keranten niki kedah jenengan niki nggih kedah fokus nggih keranten niki acaranipun maulid ingkang paling penting jenengan mangkih maulid kanthi napa manahipun ditata remen dateng Kanjeng Nabi Muhammad semangat tek maulid niki kedah semangat Bapak Ibu nggih. Keranten wonten napa niku cerios ingkang masyhur niku wonten tiyang fasik wong sing ahli maksiat tapi piyambake niku tek dateng ten majelis sholawat niku niku semangate luar biasa Pak Bu. Dados napa tek pas waya sholawatan niku nggih semangate mboten kantenan. Lah niku dados penyebabe piyambake napa angsal syafaatipun ten kuburipun keranten apa wasilah mau sholawat maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intinipun jenengan niki mangkeh monggo atinipun sing penting jenengan niki ngutamaaken apa sholawat maring Kanjeng Nabi. Soal pilihan bupati mangkeh nomor kalih ngoten nggih. Sing penting napa sholat. Soal pilihan bupati nomor nah ngoten nggih. Engkang sak terasipun nggih niki keranten sekedap malih niki napa niki panjenengan warga masyarakat Kabupaten Jepara nggih khususipun malih warga Desa Banjaragung akan melaksanakan pesta demokrasi. Pesta demokrasi inggih punika mangkih tepatipun ten dinten Rebo Paing tanggal 27 November 2024. Nggih, jenengan niki mangkih, nggih. Jenengan niki mangkih mempunyai napa niku hak pilih dua kali pilihan, nggih, dua kali pilihan. Sing sepindah pilihan bupati lan wakil bupati, ingkang kaping kalih pilihan gubernur kalih wakil gubernur. Kula berpesan Bapak Ibu, jenengan ingkang penting napa? Politik ingkang santun, politik ingkang riang gembira mawon. Mboten angsal, mboten usah terus saling menjelekkan satu sama yang lain. Berbeda niku hal yang wajar, nggih. Wonten sing remen, wonten sing mboten niku hal yang wajar. Kados dawuhipun Imam Syafi'i napa? Ridon nas goyatun latudrok. Menyenangkan semua orang niku tujuan yang tidak akan pernah tersampai, nggih. Mustahil nyenengake tiyang sedoyo tiyang niku boten napa boten mungkin nggih mustahil menyenangkan semua orang nggih dados napa malih wong Kanjeng Nabi mawon manusia mulia mawon wonten sing boten remen napa kula napa malih kula niki nggih sak napa niki sak kuku irenge Kanjeng Nabi nggih dados perbedaan itu adalah hal yang wajar. Sing penting panjenengan ketika kalih tetangganipun, ketika kalih keluarganipun, ketika kalih saudaranipun niku mangke kok wonten berbeda pilihan, ampun ndadosaken saling menjelekkan, nggih. Tetep yang ditunjung tinggi napa? Tali persaudaraan. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Tetep saudaranan, tetep tetangganan. Keranten napa? Persaudaraan nomor setunggal, pilihan bupati nomor kalih. Ngoten nggih. Sepakat nggih. Dados persaudaraan, tetanggan, kekancan niku nomor setunggal. Ingkang napa? Pilihan bupati nomor kalih. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Sepakat nggih? Nggih, tek pun sepakat nggih sambutan niki kula akhiri. Keranten pun 2 pun napa? Pun 2 menit iki, mun 3 menit jenengan kedah bakdo niki kedah semangat napa? Selawatan kula boten napa niku? Mboten ganggu wekdalipun sepatus mangkeh sakniki napa badhe niki jenengan selawatan kanthi khusuk kanthi hadir napa ten manahipun jenengan niki wonten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih napa
semanten mawon ingkang kawula saged aturaken menawi wonten lepat anggenipun kula matur, kula nyuwun ngapunten ingkang sak kata-kataipun mekaten ingkang kawula saged aturaken. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun kula aturi matur suwun. Ngajutaken acara salajengipun inggih menika wawasan Maulid Simtuduror ingkang badhe dipun diiringi grup Adra Asyifa. Dumateng grup Adra Asyifa kawula sumanggaaken. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Al-Fatihatu ila hadrati habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa auladihi wa dzurriyyati wa ali wa ashabihi wa ila hadir ahli kiram wa ila hadirati sahib Siddiq Durar Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habshi Syai'ulillahi lana lahumul fatiha. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أحلى الورى ماضيك وأسدك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من بسخاء الوفا تخلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وافضح من الخير كل مغلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يغشى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي تواسى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل على
Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran 'aziza. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. فَإِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله قوي سلطانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه على مد وعد وشانه خلق الخلق والحكمة وطوى عليها علمه وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أكثر القسمة وأرسل إلى مشرق الأرض وجل بيده رحمة فلقد ردت الأجيال بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. صلى الله عليه وما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برج في حوض الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود وتعذرت بوجودها أجناف الوجود وتعذرت العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى Subayang murid hasil berkah ilmu ne manfaat kanggo ibadah. Subayang murid hasil berkah ilmu ni manfaat kanggo ibadah. Aja murid iku soal adab supaya dadi ulul albab. Soal adab supaya jadi ulul albab. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Sifat murid engkang bagus ikuli Oh.
Salam alaika, salawatullah.
Salawat Allah alaika, wa lana
Pemotongan tumpeng ingkang badhe dipun potong Ustaz Edi Khalil Ahmad. Wekdal saha panggenan kawula aturaken sumangga. Bapak Ibu Rama Yai sedaya para rawuh ingkang sampun hormati. Sepindah malih
Dalu mereka. Dalu yang kamu luar biasa. Monggo kita nyadem ridhane Gusti Allah. Wasilah ridho tiang sepah kaula. Beliau-beliau malaikat kaula. Mugi-mugi kanthi ridho tiang sepah kaula kula keluarga kula sedaya kang rawuh. Mugi tansah dipun ridhani dening Gusti Allah. Mugia kita sedaya sakit istiqomah ibadah. Amin Allahumma amin. Dan saat itu dalam menikah kula nyadong dumateng sedaya kang rawuh. Moga-moga sedaya pengurus ugi majelis arondo saat itu sakit istiqomah. Dan mugia tansah tambah saya, tambah ngerembaga, tambah saya, tambah maju. Dan ingkang paling penting mugia tansah dipun ridhani dening Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Bini yang tersolihah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Pemotongan Bu Tumpeng nika kula khususaken mangke kangge ibu-ibu kawula niki malaikat kawula saestu. Mangke diiringi napa? Alfa Mambergi. Mangke enten napa niku enten mercane. Sallu ala Nabi Muhammad. مبروك ألف مبروك عليك Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu, bapak-bapak sedaya ingkang kula hormati, kula nyuwun barokah Fatihah. Mugi-mugi majelis Ar-Raudhah menika dadosna pikantuk manfaatipun Allah Subhanahu wa taala lan angsal berkah dari Allah Subhanahu wa taala dipun lancaraken. Ugi-ugi mugi-mugi ustazah-ustazahipun diparingana sehat wal afiat anggenipun ngajar dadosna anak ingkang saleh-salehah. Ila hadratin Nabi Mustofa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
doa.